بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه الدارين آمين وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون manane wallahu alami muradi wa ma anzala lan ora nurunaken sapa ar-rahmanu Allah kang bersifatan kelawan sifat rahman min syai'in saking sewiji-wiji in antum ora nono ora ono antum utawi sira kabeh iku illa takibuna angin goroh sira kabeh palama samiyang amangka samang-samang sangarungu wa rusulu piro-piro utusan hadza ing ikilah kawal min ahli intokia saking ahli desa intokia kalu mangkangan dika kalu mangkangan dika ya rusul rabbana rabbuna rabbuna utawi pangeran ingsun sadaya iku ya lamu mahawarruh mauninga ya rabbuna inna satune ingsun sadaya ilaiku maring sira kabeh iku lamur saluna yakti kang den utus kabeh pamalan ora nono alaina ing atas ingsun sadaya illal balagu mubin angin opo nekaken risalah al mubinu kang pertela ae wajib tegese wajib alaina ing atas ingsun sadaya opo tablighu risalah kinekaken risalah ya Allah karena satunya Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan mahdukur Allah iku arsalna bismutuz Allah ing insun sadaya ilaikum maring sirok kabeh bi'annad'ukum surahe kalawan yenta ngajak insun sadaya ing sirok kabeh minal batini saking agama kang batini al hakim maring agama kang hak awajaba maka wajib alaikum ing atase sirok kabeh opo antu sodiku yang tak benerakan sirok kabeh kalamana ing dawuh ingsun sadaya watu minulan ngimanakan sirok kabeh billahi kelawan Allah birisalatilan kelawan wabirisalatilan kelawan kautuse ingsun sadaya kalama sami amaka samang-samang sangarungu sopo alu intokia lintokia hadang ikilah kawal kawalu maka dawuh ya kaum qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna 'adzabun alim qalu man kada wa yaqum inna satuna insun iku tatayyarna tanpa ala insun tatayyarna tanpa ala insun sadaya bikum kalawan sebab sirakabe kalawan sebab sirokabeh wadalikalan utawi itu inna tatoyarna iku anal matoro satune udan iku ubisa den sengkar sengkar atawa den keker ya matoro anhum saking ya anhum saking ahli intokia wakusirot wakasurot lan akeh benum ing dalam antarane ahli intokia opo amrodun piro-piro lala muhtarifatun kang beda-beda pakul maka dawuh ahlu intokiyah ma asobat na ora ngenani ing-ingsun sadaya opo hadihil baliyatu ikilah cocoba illa bisyumin aing kalawan illa bisyumikudumikum aing kalawan alane tekane sirokabe alane tekane sirokabe liana karena satu ni ingsun sadaya ikumaro'ena ora ningali ingsun sadaya hadil asya ing ikilah piro-piro perkara qabla majikum idal musa durungi tekane sirokabeh ila baladina maring negara ingsun sadaya suma kalau teras dauh suma kalau nuli dauh kaum dirusuli maring piro-piro utusan lailam tantahu yakilamun ora teka rataka sirokabeh lanarjumannakum la ilam tanto yakti lamun ta ora mareni ola mareni ola antengirinan siro kabeh lan arjumanakum yakti bakal bakal ayanakit lan arjuna yakum yakti bakal ngaranjam temenan
ingsun sadaya ing sirbo kabeh wala wala yamassannakum yakti bakal ngenani temenan ingsun sadaya ing sirbo kabeh yakni yakni negesi ya musanik ilam takunu lamun ora nono sirbo kabeh iku muntahina kang mareni kabeh anhalikum saking tingkah sirbo kabeh anak tulan nakum yakri matani temenan ingsun sadaya ing sira kabeh bil hijaroti kelawan watu pasobakum lan ngenani ing sira kabeh minasaking ingsun sadaya apa azabun alimun azab kang ngelarakan aimu alimun tegese kang ngelarakan syadidun tur kang banget. Lama semia mengkasa mengasa mengasa ngarungu sopa rusul piro-piro utusan ada yang ikilah kawal minum saking ahli intokiyah kalau mengkadauh ya rusul kalau mengkadauh ya rusul ta'irukum ma'akum ta'irukum utawi tanpa ala sirokabeh ikumakum semertani sirokabeh ayah asobakum tegi sengenani ing sirokabeh apa syukmukum ala alani sirokabeh dikuprikum kalawan sebab kupure sirokabeh wikidikum lan kalawan sebab gorohe sirokabeh yani negesi ya ni negasi Allah ka Allah tadi ge sarwak. Ya ni negasi Allah subakum ngenani ing sira kabeh apa asyum ala. A in dzukirtum bal antum qaumun musrifun a in dzukirtum lamun den tutur sira kabeh bal antum balik tau tau sira kabeh iku kaum musripuna kang ngliwati batas kabeh ay in wa itum tegese lamun den pituturi sira kabeh bilai kelawan Allah tatayar tu maka tanpa ala sira kabeh bina kelawan ingsun sadaya utawa ada atawa'ad tumuna atawa ngancam sira kabeh ingsun sadaya birojmi kelawan ngaranjam wal antum balik tau sira kabeh iku kaumun kaum musyikuna kang musyik kabeh rata jerawana maka kendal sira kabeh ala qatli rusuli ngatasé mati mateni ne pira-pira utusan balago mangka temu ka apa dalikal khabaru mengkono warta habiban ing habib najar wajalan teka min aktual madinati saking min aksal madinati saking pungkasan jero kota atanapi min aksal madinati saking ayana poe kota sapa rajulun wong lanang yas'a kang temuka ya rajul bahwa utawi rajul iku habibun najar akola landau sapa as-sudayu kisudai kana ono lawan nama mai oh kelat kana ono ieu rajul iku pasoron tukang ayeuna iku pasoron tukang tenatua kola landau sapa Wahab Syekh Wahab kana ono itu rajul iku rajulan wong lanang ya manukang digawe ya rajul al hariro ing sutra wa kenalan ono apa manjiluh umahe rajul iku inda aksobaben ing dalam sandinge pungkasane ayana lawang panto min awabil madinati saking piro-piro pantone kota wakanalan ono ya rajul iku rajulan wong lanang da sodakotin kang anduene amal sodako
Ya semoga ngumpulakan ya rojol kasbawa ing pakasabane rojol ida amsa arikalane lumaku alikane ida amsa arikalane sore-sore rojul payuksi mahu mangkang andum rojul ing iya kasbahu nispa ini hale dadi rong paro hale dadi paro loro atau rong paro dua bagian payutimu mangka aweh pangan iya rojul nispan ing setengah nialihi kedua batihe ya rojul wayata soda kulan gawe soda korojul binisbi kalon sa parone ya binisbi kalon sa parone ya kasab al ahro al akhori kang wawani alal pukore ingata sepiro piro wong kang pekir palama balagu mangka samang samang satu muka ing rojul opo anakomu satu nekom rojul iku kosodun jakom kotla rusuli ing mateni ne piro piro tusan jaman ketika hum jaman ketika ye rojul hum ing ye ayana kitu kaum biha jaman ketika ye rojul ing ye ayana jaman ketika rojul ing ye kaum sayan halekang melayu ola dawuh ye maka dawye rojul ya kaum idu kaum ingsun ittabi'u anut sirokabeh al-mursalina ing piro-piro kang ditus kabeh ittabi'u anut sirokabeh man ing wong layas alukum kang ora jaluk iya man ing sirokabeh ajaran ing upah wahumlan utawi man iku muhtaduna oleh pituduh kabeh wapi riwati kota lah indam riwat kota dah kana ono opo habibun habib najar iku figur ing dalam gua ya budu nyembah ya Habib Najjar robo ing pangeran Habib Najjar palama balaguhu mangka samang-samang sateka ing Habib Najjar apa khabar rusuli wartane pira-pira utusan atau maka teka Habib Najjar ing rusul pada haram mangka lehrakan Habib Najjar dinawi agama Habib Najjar wa qolan dawu Habib Najjar alayat ing ayat wa qala dawu sapa kota da sekodana lamantan samang-samang satu muka apa Habibu Habib Najjar la rusuli maring pira-pira utusan waqala dau ya habibna jalahum kedua rusul atas aluna anu to jaluk ciro kabeh ala hadhihi risalati ing atas sekilah disalah ajron ing upah kalau maka dau rusul la ora walakin naklo tapi na dau ingsun kita bingung turut ciro kabeh pakola maka dau pakola maka ngadau ya habib najar ya kami doh kami isum itabi surat kak turut surat kabe al mursalin ing piro piro kantus kabe itabi turut surat kabe man ing wong layas alkum kang yang ora yang nanyuwun ing surat kabe hajaran ing upah wahum lan utawi yaman kabe iku muhtaduna kang oleh pituduh kabe wayadunakum lan ngajak ya rusul ing surat kabe hilal huda maring pituduh wa ila tariqin mustaqim lan maring dalan kang panceg pala masamiya maka sama-sama sangarung sapa kamu hukum Habib Najjar dalika ing ngkono kawal Habib Najjar kalau maka dawuh kaum lahu kadwe Habib Najjar anta utawi sira iku pun ta ono sira iku mukhalifan kang nyulayani lidinina maring agama isun sadaya wa mutabian lan wong kang anut lidini haulai rusuli maring agamane ikilah pira-pira utusan pokola maka dawu sapa Habib Najjar wa ma liya la udul ladzi fatarani wa ilai turjaun wa ma liya la wa ma lan utawi apa iku li tetep kure ingsun la ambudo ora bakal nyembah ingsun alladzi ing dat fatarani kami sedadi akan ladzi ingsun ay bi ay sabib tegese kalawan den di sabab la ambudu ora bakal nyembah ingsun khaliqi ing dat kang dadi akan ing ingsun wa ilaihi lan mering iladi turjawana dan balikakan siro ayat turaduna tegesi dan balikakan siro kabeh indal basi indal melikane tangi saking kubur
Fayujazikum mangka ayeuna males. Maleslah di ing sira kabeh bi amalikum kalawan pira-pira amal sira kabeh. Lan pira-pira amal sira kabeh. Qabla adofa. Kila tu kila dan cerosakan. Adofa nyandarakan atau napi nyandiakan. Habib Najjar terojul tu ya. Al-fitrota ing asal kedadian. Ila nafsi maring awak dewe Habib Najjar war rujualan ing balik ilahi marikom. Dan al-fitrota karena satu ne asal kedadian iku asaru nikmati labate nikmat wa kanat lan ono ya nikmat iku alaihi alaihi ngatas Habib Najjar iku adharu kang lebih dohir tapi rujulan iku ing dalam ayana balik iku tetap ing dalam balik makna jajri utawi makna nyegah bahwa lan utawi jajri iku kana ono iku kana ono ya Habib Najjar iku kana ono Habib Najjar iku ayaku kang lebih patut bihim kalawan kaum wakila dan cerusakan apa anu satu ni Habib Najjar atau rojul iku lama kola sama-sama sadauh ya Habib Najjar itabi menurut siru kabeh al-mursalana ingkung berkang naitus kabeh akhuduhu maka ngalap kaum ing Habib Najjar warupanguhu lan laporakan kaum ing Habib Najjar ilal malik maring raja pakola maka dauh lahu maring Habib Najjar sepal maiku raja akun ta'anu ta'anu siro ikut tabian kang anut lahum kedua iya lahum kedua iya ayana kita mursalin takwala maka da'u sopa abi Habib Najjar wa ma liya la'an wa ma lan utai apa li ku tetap kure ingsun la'an budu orang nyembah ingsun alladhi patoroni ing dat patoran kang wis dadiaken ladi ingsun welih lemah ing ladi turjauna den barikaken sira kabeh suma kala tras dawuh sapa Habib Najjar.